mangsaku kok iso. Asli apa rumahku? Adek. Ya Mas. Tak kenal maka tak kampleng. Sayang. Sayang, Mbak. Sayang. Wijane nyapu kok iso deme bokong. Gemes iki malah aku merangsang to. Alah. Bocah terima sih. Adek namanya siapa, Dek? Injih, saderengipun ngaturaken assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hei. Salam mbok jawab dhewe kuwi lho. Sing jawab iki kono. Awakmu kuwi uluk salam sing jawab wong liya. Uluk salam kuwi hukume entuk pahala. Sing jawab wajib entuk pahala, Ben pahalaku double tak jawab dhewe, Mas. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam warga masyarakat Beji semuanya. Alhamdulillah bisa ketemu sama Niken Salindri di sini. Kaya ayu-ayu wo. Modelmu koyo peceren ae. Ketok nek anu sirik sama saya. Sirik tanda tak mampu toh Mas. Mampu kenapa, Dek? Ya mergo kalah saingan toh Mas. Nek piantun Beji wis jelas ngerti. Kae lho anu penyanyine sing nganggo kebaya biru nek disawang jan ayune kimplak-kimplak kaya duduh gule. Ya ampun. Tapi gule wis 5 dina wis bosok. Wis bosok. Rumah saya ora ngerti aku metu kene sing ngawal Hansip, tentara, polisi dadi siji dikawal Mas. Sebab kowe mbiyen maling. Mas tuh ya mergo aku iki bintang tamu. Keamanan Pak, keamanan. Kamu tahu enggak? Iya. Kamu tahu enggak ini desa apa? Ya desa Beji toh Mas. Pak Inggi namanya siapa? Ya Pak Lurah toh Mas. Coba bayar lah, gak ngerti jeneng murah. Loh ya ngerti toh Mas. Sopo? Ya anu Kang Mas Deni Cahyono. Apa arti sebuah nama? Deni Cahyono. Yang pertama DENI. Artinya apa, Dek? Huruf pertama F. D. Deni kok F lho. D. Dedikasinya sangat luar biasa sekali untuk warga masyarakat Beji. Luar biasa. Elok tenan mergo iki lurah sing wis nanggap awake dhewe. Elok tenan. N. Nanggap to ben ngerti Mas. Iya. Wis ditang. I. Insyaallah iso mimpin warga masyarakat Beji, iso dadi pimpinan sing istiqomah. Amin. Cahyono. Huruf pertama C. Iya. Cocok ra cocok perkara raga iso nego. Iya, siap. Ayo toh didukung Pak Deni iki dadi lurah sing terbaik. Harus kita dukung. Ya. Ben masyarakat iso sejahtera. Ye. Yakin Pak. Yakin no. Nah, yakin aku tenanan. Asik. Sumpah ing janji. Yakin. Ora enek lurah sing kaya ngene iki gelem nyenengne warga masyarakat Ya. hiburan ditanggapno pirang dina ae. Iya. N. Narimo ing pantu. Asik. Ora mungkin. Ora mungkin wis ora mungkin balik ora mungkin. Ora mungkin nek Madeni kok ora nyangoni aku ora. Iya. Kok mesti ngono. Berarti iso ya, Pak. Iki iso to Mas rumahku. Pak Deni iki kan lurah desa Beji. Apa? Beji. BEJI. B. Apa? Budayane luar biasa sekali mergo gelar bersih desa. Ya. Iya. Eman-eman nek acara ngene iki ora diterusno tiap tahun eman-eman. Siap. C. Jangkrik ki apa neh ya kuwi? Golekno. Ya golek kutune. C. Jauh. Hari lho Pak Deni wis ngebel aku Mas. Iya. I. Insyaallah warga masyarakat Beji iso. Napa? Iso Mas, iso gemah ripah loh jinawi kabeh masyarakat iso diparingi rezeki ingkang barokah. Amin. Pak Mudine Pak Irwan. IRWAN. Yo diartekno. Iya lho. Awakmu kan gak enak kabeh diartekno. Iki lho Mudin ning Beji ya iki. Iya. R. Rupane jane ra sepiro. Nek disawang enak Mas. Ya. sedep.
Ayo to. Mesti ayo liyane ayo to aku. Alhamdulillah iso ngopeni masyarakat mayit-mayit ning gone. Iya. Yo moden. Iya. Yo ngopeni yo mesti Iya, N narimo ing pandum kormasaku. Berarti Anoman. apa Anoman? kok iso Anoman? Iku lho ono kampung wayang. Oh, iya. Anoman Bathara Guru Gatot Kaca. Kuwi lho. Alhamdulillah Mas, matur nuwun dumateng Pak Deni. Wah, iki Pak Deni kenal aku wis suwe to. Mosok, Mbak? Lho piye to? Awakmu asline ndi to, Mbak? Lah aku ya Gang Macan to, Mas. Wis teko Gang Macan. Gang Macan kuwi apa? Apa? Nggon apa? Songgoriti. Apa wi? Enggak daerah di. Aku ning kono kan usaha to. Usaha apa? Usaha bakulan. Bakul apa, Mbak Yu? Bakul kroto to. Kroto pakan apa, Mbak Yu? Kroto ya pakan manu. Manuke sapa? Manuke Pak Deni. Mas aku kok. Maksudnya manuk ocehan. Kroto. Wes. Mas aku mau kon ngartek nih. Iki ra ning Kota Batu yo, Batu. Ora nek apa nembang apa ya? Nembang sing kepenak to, Mas. Wong mumpung iki hiburane campur sari Sutrisno Budaya iki kan ya Tresno Budaya. Oh, Mas aku kok Sutris. Ayo nembang ya, nembang ya. Njen nembang apa, Mas? Manut Sing kepenak. Iya. Iya, anu piantun ngene campur sari ya, Mas. Iya. Cok campur sari karo campur apa, Dok? Campur telek. Alah. Campur jazz apa? Ya campur sakarep, Mas. Nyuwun anu ting-tingane, Mas. Apa pelok apa slendro? Tintingan gong man, Mas. Lah apa enak tintingan gong iki lho karo Mas aku. Slendro, Pak. Dururu. Nek beloke sak pinten, Mas? Le Nek belok slendro sakit mboten? Alah, iki Masa mbok war kuwi lho. Mbangmu lho kapan? Ya pancen nano. Cak Konidin iki kan wis MC mau sore. Idun saka Konidin lho. Cak Kidun. Iya. Aku maju. Nembang nggih. Iya cetakon. Lagu sing napa? Lagu sing viral napa? Viral. Kene yo Ya nek viral ya lagu sing saiki, Mas. Apa? Ya kae. Lagune Rita Sugiarto. Oh iya, lagi apik. Minta nadanya, nada A minor. Lagu apa toh? Cerita Sugiarto. Lagu ameng-ameng ki lho, Mas. Iming-iming. Lah iya kuwi mergo ameng-ameng. Ameng-ameng, iming-iming. Ninuni. Terus Kok iso meneng kabeh iki nyapa? Kuwi cacing cilik iso. piye? Ninuni. Nini. Iya. Ngono kaya saiki ya. Iki contone tok Oh, musik iki. Awakmu backing vokal. Oke. Butuh sing kompak. Iya. Coba A minor. Cinta bojone wong. Burung. Nek jarene kuwi. Yo diawali sih. Musim panas kehujanan. Cinta bojone wong. Ha. Duduk kuwi senggane. Sing pertama ya? Yo musim panas kehujanan ranggawa payung. Iya. Sapa ora? Ya roh. So. Ranggawa Payung. Nadamu lho, Prof. Dipasne to, pasne. Kene. Wong kok soya ngono ya ini kok. Cinta bojone payung. Ora nggawa payung nyapa kok cinta payung, Bos. Payung sik. Musim panas kehujanan. Ora nggawa payung. Ha. Nadamu lho nyuk. Piye to, Tek? Ranggawa payung. Ranggawa payung. Iso tenan ora? 3 2 1. Ranggawa payung. Musim panas kehujanan Ranggawa payung. Musim hujan kepanasan Ranggawa payung. Aduh kok ranggawa payung nek payunge jebol. Nadane piye? Payunge jebol. Oh iya Ngono, iya. Musim panas kehujanan Ranggawa payung. Musim hujan kepanasan Payunge jebol. Payunge jebol.
payunge jebol. Ya krek wangil men to ki jare. Ayo, ayo. Bali ngarep ya. Iya, iya. Ya. Musim panas kehujanan, Ranggawa payung, musim hujan kepanasan, payunge jebol. musim tiga kenal rondo. Ranggawa payung. Orang gak payung. Rondone sapa? Ora dene sapa? Jebol kuwi malah. Iya, iya. Agak karo gedang Mas, alas Mas. Gedang Mas ya. Tong, ndang tok tipis-tipis. Musim rondo. Jare nggo payung, jare payung. Lah iya lah kowe bingungi kok. Karo kendange sing halus ya. Iya, iya. Tak dung, tak tuk. Alah iso. Musim panas kehujanan, Ranggawa payung, musim hujan kepanasan, payunge jebol. musim tiga kenal rondo. Rondone sapa? Musim rendeng lah kok met. Cinta siapa? Cinta Ranggawa payung. Cinta. Kok cinta nggo payung iki lho. Lah aku ora. Cinta bojone uang. Oh, kok iki bojone iya. wong. Oh lah, kuwi to. Lho, bareng cak cilik-cilik ya. Ya. Cinta siapa? Cinta bojone uwong. Rindu siapa? Rindu bojone uwong. Kalau cinta milik orang lain, Orang bojone uwong. orang nganggo kuwi. Kuwi bojone uwong. Ojo mbok terus nih. Terus bojone uwong. Gitu. Mandek. Mandek bojone uwong. Hop hop. Hop bojone uwong. Stop Setap bojone uwong. Aku nesu lho, Nesu bojone uwong. Tak tumpaki tenan. Tumpah Bojone. Masa mbak bojone wong. Melok. Seneng nek numpak bojone wong. Masa mbak bojone wong. Rumangsa kowe nek kancane nembang bareng kok iso. Lah jare bojone wong kok. Bang sing apik. Sing apik, Mbak. Aminor. Kilo. Apa? Apa wi? Mbok contoh. Apa nyontoh? Ana apa wi? Delaki. Masa ra entuk kancane ndelok. Mas Ahsan Juragan Pedet. Ya ampun, lah kok fotone Pedet gede-gede kaya Ndi? ngadus ngalih pedete. Ngalih. Ora enek. Burine panggung. Lho, dibuka iki njaluk lagu kowe sing nyanyi. Iya ya. Kae sing nyanyi ya ora oleh. Mas Hasan to. Ya. Lho ki ya gendakanku dhisik, Mas. Kabeh gendakamu. Lagune Sinar Dunia. Lho. Endi to? Apa enek lagu sinar dunia iki? Kuwi merek amplope. Nyapa mbok waca? Jare kula lagune. Sinar dunia. Merek amplop kok sapa? Lagu sembarang manut awakmu. Ya. Dari Mas Hasan minta lagu judulnya Burine Panggung. Wes tak gocek. Iki lho tulisane. Mas Hasan Juragan Pedet Burine Panggung ki kono Wah, kuwi. Burine Panggung to. Burine apa? Lagune Manut. Manut, Oke, awakmu. oke. Karena Mas Hasan ini adalah seorang laki-laki. Lagune tak nyanyekno sing Siap. berhubungan dengan laki-laki. Ya. Lho ya Pedet no. Loh. Judule Juragan Pedet. Juragan Pedet. Oh, Pedet. Iya. Oke. Iki lagu senengku iki lho. Mayor. C. Ayor. Monggo lagu Pedet saudara-saudara. Maju to, Mbas. Mari Pambas. mari. Asik. Hei. Biyen pedetku lanang. Pinter. Dari bukan Iya, itu. Pedet to. Kok iso nyiptakno lagu Iso. Iso no aku kok iso. Sah kene ayo. Biyen pedetku lanang. Cilik ora katokan. Lah. Sik. Ora cilik ra katokan. Aja ngono lah. Piye to, Mas? Jalan dan saiki aku. Ayo Oh, lho. iya. Saiki
Saiki pedhetku gedhe. Iya. Wis iso ngadeg dhewe. Senajan biyen mung iso ngrusakne teke mboke ngapurane. Saiki pedhetku dawa. Apa kuwi? Najan anune ra sepira. Iya. Pedhetku dienggo probong. Masalah. Ngawur. Ngawur, Bro. Masa ndase nglothok. Lagi rumangsaku kok iso